sampean seneng lanang apa wedok Trontiana? Lanang. Lanang. Aja. Aku ya ora kaya wedok to. Wedok iso gemati. Nek lanang ya angel. Lho, kok angel apane? Angel wong disape kuwi angel kok. Anak wedok kuwi ya. Anak wedok iki golek nendhok disape no 2 tahun wis gak mik. Umur 2 tahun digolek nendhok tembean, digawa nggih mudin. Iya. Terus mari Gak mik. ngantek tuwek wis gak mik. Iya. Lah nek lanang, Lanangnya angel. umur 2 tahun. Alah wong aku sak do aku ejek kok. Oke, matur sembah nuwun Kang Mas MC. Ingkang telu punika sampun ngaturaken kala wau saking jam 7 ngantos dumugi tengah wengi ngeten iki nggih Mas Hikmat nggih. Iya. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gua antar tok gurine tuh. Jan seneng lho Met, bengi iki beda karo liyane. Sampean seneng to? Lho, seneng lho. Aku ya seneng ya ora. Kok seneng ora gitu? Ora diomongi le bait ngantene tukang kendang kok. Kar gadung. Iya. Sing dadi manten bengi iki, Iya to? sing lanang Mas Niko, Heeh. kuwi kendange Anggotane Sekar Gadung. berarti nggih kanca dhewe. Tulis ya ora ngomongi. Terus Anu Buminto ya ora ngomongi. lah bengi iki ya alhamdulillah malah petuk kancane kok. Ya alhamdulillah. Mula awake dhewe iki bersyukur matur nuwun kalian warga Pakis Rejo. Kok Pakis Rejo ya? Bener. Pakis Saji. Wah, kleru nek nyatet kok ndik mau. Pakis Saji wonten dalipun Bapak sapa ki Mang? Pak Sugiono. Pak Sugiono Ibu Tumini dalam rangka memeriahkan utawi tasakuran pernikahan Mas Niko pikantuk Mbak Windy. Nggih. Didongake mawon mugi-mugi Kang Mas Niko kalian Mbak Windy anggenipun bebrayan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal kagungan putra. Ngoten nggih Mas Kemet nggih. Nggih. Mula awake dhewe bengi iki ketemu dulur-dulur Pakis Haji. Nyatane yo kompak. Pak Sugiono duwe gawe iki beda karo liyane. Beda piye, Mas? Pintu gerbangnya dikai kuburan ning kono nenek makame Kayak lho. pancen makam kok ya. Pancene makam. Lah awake dhewe mangu kadung plek arep mlebu tak lho. Lah iki kok patok tok. Lah iya kuwi saking tamune iki wame ya ta. Rame. Sampai ora kok ngrepotne wong tok ning Pak Sugiono ngrepotne alam gaib. Dadi ora apa-apa lah. Sing penting tukang parkir ra enek. Umpama enek kemang gak ya ireng ngono akeh ya. Kuwi ancene nggon makame ning kono Mas Komet. Dadi awake dhewe iki teng mriki ora kok ning kono sing digawe iki ora. Iya iya. Kowe ndonga apa karo sing anu Pak Sugiono? Ndonga apa? Lho, kowe iki lah ndongakno apa? Sampeyan ado-ado Bojonegoro lho ki. Oh ning kene kon guyon nek ndongakno nanggap kiai lho. Kok iso Piye to bocah iki? lho lah iya. Maksudnya sampean ado-ado Bojonegoro teng daleme Pak Sugiono. Yo. Bengi iki ya ora mung menghibur tok ning ndongake utawa nganteni iki didongakno sing apik-apik ra ngono to. Sampeyan mau wis to? Wis no. Piye lak ngono? Tak dongakno muga-muga awet langgeng. Lah, dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ngono tok. Iya arep meneh. Wis ngerti to? Apa nih? Pak Sugiono sing ndi? Pak Sugiono jenengan pun ngertos napa dereng? Lho aku takon berarti wis ngerti to. Pak Sugiono menika lenggahenipun lho sebelah menika seret. Paham ora? Gak. Kowe iki kowe tak kei fotone mang kok gak ngerti to? Lho ngantene apa Pak Sugiono? Ya ampun, sing nganggo bringos gedhe. Iya kuwi. Kuwi Pak Sugiono, lenggahe teng ngajeng mriko. Oh, Iki halo Pak. Endi mang malah ketutupan. Tutupan niku kok. Oh, lah lho ketok kele bringos. Pak, ngapunten lho Pak. Tak kira Mas Niko sing kuwi. Lho, Mas Niko ki sing nyanteni lanang. Nggih, brengose kok nyeronggot aku. Kuwi kok disuwapluk misal niku kok Ora ngedok kene. guyono. Ya guyono ki mulane awake dhewe iki sing apik teng mriki ndongake manten, didongakno muga-muga ndang kagungan putra. Keluarga ki nek wis enek anake, tegese wis duwe turunan ki soraket ibarat lawang ngono enek kancinge, men. Enek kancinge. Mula didongakno muga-muga ndang kagungan putra. Heeh, umpama suwe ora kagungan wis gampang lah. Lho. Kok suwe ra kagungan maksude ora meteng ngono to? Iya. Ora bobot. Lho, tegese ngene lho Mas, enek lho kadang wong rumah tangga 5 tahun, gedene 10 tahun gung duwe anak. Terus Ya kuwi carane gampang. Kuwi nak manut aku ngene penak-penak.
Lho. Bisa. Kowe duwe tip ngono kuwi ta? Yo sono. Tip-tip agar seorang istri cepet hamil. Cepet hamil. Kowe iso. Iya iso no, Mas. Ora nyono lho. Iki Carane- kanggo Mbak Windy. Gampang pengen ndang duwe anak. Ki kagem sedaya kemawon para rawuh. Dadi ora mung Sing Mbak urung Windy duwe tok. anak. Khusus sing urung duwe anak. Heeh. Carane Ada dua. siji, Cara medis, nomor loro. cara alternatif. Kowe ya pinter Nah, tibake kita sebagai dadi nganten dhisik awake dhewe Ya. ya kudu gethok tular karo liyane. Sing siji mau carane medis. Medis Kuwi carane piye? carane ya iso konsultasi nang gone kedokteran, Dokter dokter kandungan. kandungan. Iso. Ya. Sing nomor loro, Nomor loro alternatif. tegese alternatif dipijeti saraf, dadi bendang gampang meteng ngono ta? Ora, Dipijeti iku lho digawa ning tukang urut. gak Ora, diurutno. diurutno piye? Diurutno kowe sih apa aku sih apa tukang kendang, tukang orjen ndi sing nepaki. Lah, engko nak wis Nek kok mesti kok nek tiba kene wis karek momote iki kok ya ngomel ae. nak tiba kene aja, iki suwi biasane. Saiki iki ya wis omah to. Wis mama mbok kira rayap rumah tangga ngono lho. Iki alhamdulillah niki lho, Met. Nggih, Warga Pakai Saji nyatane nggih ketok kompak. nggih. Sing teng Ajeng khusus nenem. Niki. Sing gurune khusus sing sepuh-sepuh. Nggih. Komplit sing teng wingking menika ibu-ibu. Iki senenganku biasane wong wedok-wedok kuwi. Lah iki sing aneh. Aneh Biasane apa? kan ibu-ibu kok ngarep. Iya. Iki sing kok ngarep bapak-bapak. Heeh. Bapak-bapak aku sama ning ibu-ibu ya. Iya. Khusus ibu-ibu aku kowe bapak-bapak. Ya. Jajal kowe arep apa? Ya ngompakne no. Oh, Ora wis jajal kompak kompakno sing lanang. paringi lagu. Lah ora karo wong wedok kok iso. Ha jajal sik no. Nek Ibu-ibu. wong- ibu-ibu sih ya, Ya. kanggoku ki nek ibu-ibu ki paling kompak ning dinggon yasinan, rasan-rasan ki wong wedok-wedok luwih kompak. Nggih, Bu, nggih. Dadak. Cobi jenengan terokke kula nggih. Mengke nek jenengan kompak insyaallah diparingi gangsal atusan ewu kalih sakomet nggih. Iki urung becek barang kok iso teko ndi-ndi kok. Ben gelem. Ben gelem urusanmu to iki wedok-wedok kan kowe. Oh iya. Sarang-sarang Ibu nggih. Hoe. Kaya gelem lho. Ya gelem ta wong wedok-wedok iki penku kok. Kaya gelem ngono lho. Hoe. Ha. Lah iki lah angel. Ha iki angel. Kok mau loro? Ora iso. Sareng nggih. Ha. Nek wong wedok iki tetep gelem muni jajal to bapak-bapak aku wis gak yakin blas to. Loh, ngapa ora yakin? Alah bapak-bapak biasane ki isin. Kuwi rak kono nak pakai jaji kene iki kompak-kompak. Yang saya bapak-bapak nggih, aku nganggo kendang, Mas. Dang. Ditang. Anu kendange gorene Mas ya Mas. Loh, Mas, mana ndi? Walah iki to. Layak model. Iki sing kendang tanggapan sing sambatan. Oh, iya. Mas yo. Bapak-bapak ikuti suara saya sebentar nggih. Lah. Yo. Ha. Asik. Yo. Penak iki bapak-bapak. Ha. Hey. Ho. Hey. Yo. Kowe krungu sing kene iki lho ra melok sing melok lho kancane dhewe. Lanang-lanang. tak. Jajal kene meneng, baleni neh. Kene meneng. Kok ora meneng tak jabuti kabel. Jajal meneng. Kita rasa ngotot-ngotot. Apa? Matamu iki mbok delok lanang apa wedok? Lanang. Lah ya bapak-bapak apa mbak ibu-ibu? Iya. Iso. Sing penting bapak-bapak. Sing kompak to, Bu. Kaya ngene iki lho, Bu. Kaya ngene iki lho. Apa iso kompak? Iso, Ya iso. nek kae lagune NU kompak. Lagune NU. Mosok selawatan. Lho iki lah sing ibu-ibu kok mesti kompak. Oke. Hafal ora delok iki? Apa to wong kene iki asli wong Ansor padane. Bapakku NU, ibu Fatayat. Malah babar pisan. Kowe malah kleru to, Met. Lho ora apa-apa lho urung kok. Kono lagi ambil napas. Sakit nggih? Ambil napas, tarik, napas lepas, tarik, napas lepas nggih. Bapak. Bapakku NU. NU.
Ketoke anu nek Seneng lagu kita. religi. Seneng jengkolmu. Kene ora muni blas kok. Hei. Oh. Ha. Kowe ngerti sing kudungan ditutupi. Kenapa? Kayak panganan opo. Wong ibu-ibu ki ya sing gampang. Contone. Ya kaya ki mau gampang ditirokne. Piye jajal ibu-ibu jan nek gelem kok tak pai wis ta. Ibu-ibu, apa lagunya nggih? Wong kok ngene kok diban asing saing ke yang mesti kalah. sata. Sing gampang-gampang rasa. Nanti kok oh nadamu dhewe. Tak uya Tak ya mbok nganggo lagu dhewe to Yon. Bosok. Oh alah ya angel kok ancene. Dikumpakno kok angel. Iki bintang tamune ra awake dhewe. Ora awake dhewe kejaba awake dhewe niki wonten bintang tamu sing ka Ponorogo. Rene malah nggo kadak merak ki mau kon nimbali ndang gage cilik ning jero sumuk. Pak Sugiono anggere ki gung metu nu gung puas. Pak Sugiono Anggere igung metu nu gung puas. Pak Sugiono apa kakek? Ketane kok kakek. Weh, nek nimbali aja ngawur. Lah aku kan pernah Pak Sugiono Oh, ngopo? aku kan pernah mbah ngono. Lah kakek. Yo, Lho mbok celuk kowe apa aku? aku ya ora apa-apa to. Ngono Oke, kok. tak siarno kowe apa aku ya bebas to. Iya. Aku sik. Bapak Ibu sekalian. Alah. Tamu undangan iki Kang Oh, campur sari wis mulai 2 jam luwih semangate kaya nang ketrak yon malah kaya ngene. Itu Bapak Ibu ingkang jamin kula apa to ya? Dalu punika. Sing semangat raimu lho. Raimu angker kok dene. Langsung yo lho, dadi mau membawa suasana. Yo. Lah ngotot. Yo. Powernya ayo madem. Yo. Lebih keras lagi. Sing enggak menghargai Sony lho. Penak-penak kok. Yo. Lho, malah kalem. Kowe iki dhewe nek ngono, timbali dhewe nek ngono. Lho kok aku iki lho. Lho, lah kowe sing biasa ngemsi kok. Lah Gus. Yo. Aduh, abu alon-alon. Sudah kaget. Kowe sing ning kono ngatek jumbel. Oke, baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Tak panggil ini spesial untuk Anda semuanya. Artis cantik asal dari Ponorogo. Aja akeh-akeh to guyune. Biasa no saiki ae. Kaken to. Iya kaken to, ora bar. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggil ini salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Sajengan, jengan. Jarimu kon siji. Ya sithik gebatut ngabapi wong ae kok. Hadir untuk Anda semuanya dari Ponorogo. Ada siapa dia, kita sambut, ada Lose Brahman. Ada. Oke, selamat malam Mbak Lucy. Ya ampun mriki lali. Nggih Mangga, Bu. persiapan. Wong ki nek terkenal ki mik e nggowo dhewe. Iya nggowo telu deh. Lho, loro, siji tok lho nyangkut telu. Telu no. Endi? Si. Terus mik lho mik. Enggak pada to. Ya ora padha to. Mbak Lucy, selamat malam. Wong ki nek ayu, ora jawab ket ngene wis ketok pantes. Selamat malam Mbak Lucy. Kok malah dipekne kursi ki parep jerum mbok piye to ki? Asam urate umat. Kowe kok aja sembrono lho dikuwaplok Lucy engko malah.
Mriki lho Mbak Lucy jenengan wonten tengah mriki kersane ingkang wonten wingking saged mirsani jenengan. Nah, Sopane ra kaprah ngono. wilujeng dalu Mbak. Niki teng tengah. Kasing digadu tiang kalih niki. Masamu Mbak. Enggak teng ringgo. Monggo. Nah, Iki piye ta? Iya jajal to wong kowe ora patek krungu. Iki malam medeni malam Jumat lho iki. Iya tapi wong asline iso ngomong padha. Wilujeng dalu Mbak, monggo ngucapke napa niki ngantenan Mbak. Ngantene Mas Niko kalih Mbak Windy. mana? Manten. Apik lho suarane Mbak Lucy iso ketok cemeng. Manten Mbak. Ngena. Oh, nggih. Wah, aku ngerti iki. Apa? Permen. Kok permen iki lho? Lah iki mbok dibuak sik. Oh iya, permen. Enggak teng-tengah enggak. Pun teng mriki mawon. Jenengan ampun maju-maju mungkin mendak jelungup. Teng mriki mawon monggo badhe ngaturke napa tembang napa badhe sambutan riyin. Kula kalih Cak Komit sampun kala wau Mbak Lucy. Injih matur sembah nuwun Dimas. Nggih. Matur sembah nuwun kawula sampun ditimbali wonten dalemipun Mas Manten kalih Mbak Manten. Nggih, Mas Niko kalian Mbak Windy. Mas Miko kalian Mbak Windy. Nggih. Kula pujakne mugi-mugi dadya kakeninen-inen menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Tak genteni Mas. Amin. Kok kita penak ngguri gitu. Sampun ditungakne kala wau mriki jam pinten rawuhipun Mbak Lucy? Ah, kula ta. Nggih. Kala tabu jam 8 dalu. Jam 8 ya Injih. ampun. Masa Allah kula nggih kaget lho nggih. Nggih. Kaget nanti. Kaget nanti sampean. Kula nggih kaget. Kaget dong kira-kira yang becek. Ngapunten nyuwun sewu aku mapar tanggapan ning alam gaib. Nyapa? Lah teko-teko Sherlock kok teko lawangan kuburan. Nggih, ancane tanggane nggih namung niku kok. Ngawur. Ning mboten napa-napa malah celak kalih mriku. Soale ngelingke awake dhewe to Mbak Lucy. Inggih. Nyuwun pangapunten niku pun kagungan putra pinten to Mbak Lucy? Alah nyapa lho ning kene kok bahas putra. Lho penting no. Nyapa? Penting no. Ya Mas Nganten kali Mbak Nganten didongakno ndang di putra paling gak minim 3 lho ngono. Oh nyapa kok ngono ki tak dongakne muga-muga pendak taun kagungan putra. Lah, syukur cocok. bake lek setahun loro. Setahun loro. Lah kuwi nek 2 tahun 4, lah nek 10 tahun prayo karek bras-brus. Ya ora apa-apa to, saya akeh saya api. Bocah Rajawa sesuai dengan program pemerintah. Kuwi duwe anak kuwi kudu loro. Kok loro kowe? Ora enek program pemerintah anak 3 utawa luwih 3 ki ora enek. Minimal 3 ya Mbak ya. Kudu. Ya ampun loro kuwi di sekolahane sing dhuwur ben dadi wong pinter kuwi mang. Lah nek 3 malah penak. Kok 3 penak lho. Loro di sekolah sing dhuwur ben dadi bocah pinter-pinter. Iya. Sing siji goblok nih. Aduh. Kok aduh piye? Wong padha anake iki mbok ya padha-padha. Ya ora ki enek tujuane kok. Aja nganti anak kuwi sijine iki sekolah dhuwur, sijine mung SD iki aja ngantek, Met. Ning enek tujuane. Nggih to Mbak Lucy? Mbah, Sing di sekolahno dhuwur ben dadi pegawe. Sing ora di sekolahno rak nang omah wae. Malah goblok. Ya goblok ora apa-apa. Tapi kan gak nanti-nanti. Lho terus? Nunggoni awake dhewe nek wis tuwa. Ngono. Berarti sing loro dipinterno. Sing siji goblok. Oh iya. Ngono lho. Tunggalmu pira to, Met? 3. 3. Sing masmu kowe anak nomor pira? Aku nomor 3. Oh layak ya kuwi. Ya pancen aku sing digoblokne ya. Lah iya kok iso ndongakno kok ora bener ki. Lho mboke. Nembang Mbak Lucy, monggo. gua endasmu kuwi. Syukur. Kapan lek ku rabi karo pakmu? Alah nyeluk kok mbok rumangsane paling gak ya mamah apa piye? Momok. Kok Kowe ngerti apa ora bapake sapa iki mau jenenge? Pak Sugiono. Pak Sugiono iki. Pak Sugiono ki request le kowe lek dadi manten ngundang bintangmu sing paling langsing sak Jawa Timur. Sopo? Sapa to kuwi jenenge? Ancene ngene lho. Lintang Kairo. Iya iki. Iki lho Mbak Lucy. Sampeyan iki langsing. Langsing to, Met. Iki jenenge langsing. Langsing kok modelnya gembruk. Iki langsing bongkokan damen iki ya ngene iki. Kok kaya rupane dagelan ganteng-ganteng dhewe lek. Iki ta sinden sapa? Suli Seva. Sing kondang piyayine suarane apik, bodine langsing. Kalah karo aku. Sulis. Bodine sulit. Opo ki? Mbak Sulis ki bodine gede dhuwur. Bokong-bokongane ya apik. Alah apa lewat-lewate sapa ki? Nawon kemit. Aku lho nawon gong.
Lah nang kono nawon ndas gitu. Azizah ki jere terkenal sinden dempere paling aboha. Goyangane aduh. Azizah lagi. Lah pancen iya kok. Bodine apa? Gitar Spanyol. Apa lewat. Lewat. Lah iki sijine iki. Iki. Sapa? Mega. Wah, masalah. Piye? Kayak kembar aku. Kembaran. Aku biyen ngono kuwi rong pas urung dintok tawon. Kok kowe sia-sia saurunge lair para Bathara Kala sing ayu-ayu kuwi. So Bathara Kala sing Widodari. widodari Bathara Kala. Bathara Kala ya kowe kuwi ya. Aku malah amar malah goblok. Syukur. Aku nek kono malah ra iso Wong iki mbok aja kepedean biyen no ndi tung rono wayangan Lucy Brahman. Iya. Tung rono Yampur Sari, Pak Minto. Lucy Brahman. Iya, omong iya. Pak Eko, Lucy Iya, Brahman. iya. Saiki sapa? Oh. Nek ra cacangin iki sapa? Nek cacat iki gak payu lagi sampean. Kowe gak roh. Apa? Kuwi apa sing nanggap ora apa? Dalang-dalang to. Paling sapa Ki Minto Diresono. Aku lho, dalang sis almarhum barang ndak. Iya, lah kuwi ning kuburan biring kok ngapa nanggap biring. Anu tak met. Iki ya khusus Mbak Lucy iki saiki sing ngejog ki wis ora dalang-dalang ngono ki ora. Dalang kondang aku Ki Sina Nugroho. Lho. Ki Anom Surata. Pak, mantep. Terus Mbah Mantep. Kuwi wis mati kabeh lho, Mbak. Pun sedo Mas niku. Entos dek mbeng telepon aku barang kok. Wis ndapan baru lebaran iki wisan. Mbak. Lah wis padha sedo kabeh lah kono apa nek bintang tamu wedok renek mbok melok. Ora butuh sinden ning kono. Nyun sewu ora butuh sinden. Aku dek ngiris rono jarene butuhe kok dagelan. Rono jane Gak apa-apa kowe engko rono terus kene tak wakilane. Rono sik. kok aja ngomong ngono kuwi. Aja. Akhirnya ya wedi to. Alhamdulillah nderek bangga luar biasa ditunggoni mandore. Nggih, Pak Mas Minto. Minto. Sono. Pak Minto. Masalah aku kaget. Nyapa? Gawe story ning TikTok. Story apa? Masalah garwaku sing ayu dhewe sak RT. Muga-muga dia jengku endang sregep diet. Ben ra kaya glundong. Ora oleh kaya ngono kuwi Dek Minto. Aja dicontoh. Dalang Minto Dirsana kuwi ora apik. Aja dicontoh. Ya ngaten iki lho. Ya ngaten iki lho, Dik Minta. Kowe kok Ora trima aku. Lah, dia- Ora trima karo Yusrini dingonoke aku. Ora trima mburu ra dingonoke. Lah ngapa wis bojone dhewe? Ora trima aku sebagai seorang wanita kuwi arep bojomu gedine sak sound system. Wah. Kuwi ya lemen ayu. Lah nyuwun sewu gek Bu Minto kene ora enek apa-apane. Bu Minto kuwi sik langsing bojone iki kowe ngerti. Ngerti ya kaya damtrak bojone. Ketoke marok kaya ngene le. Iki sampean ngerti ya sarunge bondo kae to. Iya. Saiki wis meleh. Iki Meleh. nyantene sak dam truk. Cilik. Saiki sak kontainer wisan. Gawedi ya, Mas ya. Aku pancen favorit kok. Modale kono. Ujuk, Niki Pak. sampun ditosi kata sangat adik-adik sudah capek mulai dari 6:30. Yo saiki Nggih. sampean. Niki dicaosi menapa? Wis sing anu Mantene. Manten. alah mantene kerjane terima Endi? tamu. Manten Ya, iki ya sini niki ya teng wingking mriko kok iso. Oh iya. Mantene njaluk apa le? Campur sari apa dangdut apa sampro apa adat? Baru sih. Kono Oh, ki njaluk njaluk bubar. bubar. Lah iya. Perkara dikeki waktu. Lho, oh iya. Kowe omongane dirusah lho iki. Apa nyapa? Oh iya iki. Lah nek wis manten ngene iki, Iya. wis sah. Lah mbok ape piye wis sah. Kabeh iki masuk pada ganjaran lho ngono lho. Nika lho Mas Niko kalian Mbak Windy Windy. lho wonten Ndi to? ajeng. Lah nika Oh iya selainipun iya Pak iya. Wah. Sugiono. Itu pasangan yang ideal. Mantane putri imut-imut. Masya Allah. Sing dijajal Mbak Lucy ngaten. Kae lo klambi coklat kae lo. Nggih, leres nika nggih Mbak Windy nggih. Sing niku lah kuwi. Nggih. Nek gak didemek nek gak omong. Lah nyapa? Niku kuwi Lah niku cah menenge ngono. Cara sampean duwe anak niku kudune kaya kuwi lho. Manut. Terus? Sampean seneng lanang apa wedok terus duwe anak? lanang. Heh? Lanang. Aja. Aku ya ora kaya Wedok lho, Nak. wedok to. Wedok iso gemati. Heeh. Nek lanang iki angel. Lho, kok angel apane? Angel wong disape kuwi angel kok. Anak wedok kuwi ya. Anak wedok iki golek nendhok disape no 2 tahun wis gak mik. Umur 2 tahun digolekne ndok tembean, Heeh. digawa nggih mudin. Iya, Terus mari mari gak mik. ngantek tuwek wis gak mik. Iya. Lah nek lanang Lanang iki angel. umur 2 tahun. Alah wong aku sak do aku ejek kok.
Layak kowe untumu bujak. Kowe ya pengen rabi neh. Aku. Gak. Kowe cara seleramu sinden ayu-ayu telu ki endi Lah seleramu? telune karo merem ngono dipilihno wis oke ae. Mesti kowe pilih sing cowilik dhewe. Ya pilihanmu ki sing kene apa ngantek teko kono sing ndi apa Mbak Lucy? Tengah. Kuwi padha lho, bokonge padha karo sing omah. Gede ke kono. Ha iki, kowe pengen tenan lek, pengen ya ditari. Sing enteng ya, Pak. Iya. Ya, nah. dibali kono. Tari ndi? Sing tengah. Dek, jumeneng Cahayu. Hei, Kowe dilamar karo anakku, he? Sing kae lho. Sing ndi to? Oh, alah. Oh, Mbak Suli Seva to? Eva, ya. Sing Mbak ndi Suli to, Mek? Seva? Ora sang Suli Seva kowe kok malah ndang ditenggak, ndang disedakne tangga-tanggamu ndang mati. Kenapa? Bojo ayu, bojone sak tak lusur. Ya ngono. tara ancene anu ya Met nyawi tangga-tangga kok. Oh, ki. dadi kowe pengen ditemokne karo Mbak Sulis. Iya. Oh iya, Nduk, jumeneng Nduk. Wah, jan ya arti lamar anake. Kowe ki arep dadi apa to? dadi Kowe guyon. calon manten. Wes wancine mangsa kala. Ditemokke. Aku dadi apa? Dinarung Wis, kowe suaraning dadi apa? Kowe Pradono dadi apa? Yo Hangrangin Sampean dadi ibuke, aku bapake, iki anake. Oh, sing kene dadi apa to, Met? Apa? Dadi ibuke ae, apa periase? Aku sing disungkemi. Oh, kowe kowe wong anu wong tuane lanang. Wong tuane. Oh iya iya iya. Manten ditemokne ya. Lah anune ndi to, Nduk? Nggawa anu ngono to. Manten iki lek ya serawat-serawatan. Kataku remuk, Bos. Oh, alah kok ora enek balang-balangan. Aku Botoke piye? Anu sing atas nih. ayo condrone sapa sing nyandra? Karo condrone Dik. Mase. Ayo. Dinarung suaraning Pradono Yo Hangrangin Hamba berketawang Ngantene lempok apa piye to? Mantene kok semper. Saking to. senengku. Ya iya iya. wis pinesti ana sipating titah sawantah ingkang asipat jalu lan wanita nedya ngancik hop. Mbak. Hop mandek hop. Wong MC-ne iki ya setir. Ora dingene mantene lek nyandra wis wayahe bandem-bandeman mantene kok malah wuto teko kono mlaku. Sampean ki periase mbok yo. Lah wis tak omongi kaya ora mandek kok ya piye? Iki ya ngono, manten gagak-gagak malah mlakumu semper. Mun aku, manten ki unu terus bandem-bandeman. Nah, ngono. saurunge mlaku wis balang Terus lagi sik sing sembah, kene. disembah ngono le. Ki prias kok malaikat aja galak. Lah wong kan mau MC ne ra gelem aku. Ayo glungno lho, dingene mantene. Ayo rada rene Mbak Eva. Maju kanan kiri. rep didem permanem datang ana sabawan Ditemokne manten sing gagah ngene lho, manten kok pentilang-pentiling kon maling. Lah iya. Lah wong bangga wong seneng bojone ayu kok. Lah tapi ya piyane kok arep njoto si bojone. Manten ki sing gagah ditemokne yo, pideksa. Ngene lho. Ngono. Lho, lah wong lanang ki yo gagah ngono manten kok ngene. Jane Bojomu ki druwo apa wong kok ya. Moi. Gagah. Sikile sing gagah. rep didem permanem datang ana sabawaning walang salisik bebasan kegodhongan tan obah Makasene goblok mantene goblok. Buka sini. enak ya. Buka sini. Ngantenku biyen kok gak ngene ya. Wong Penak iki iki yo kocel Ini kabeh. carane pria sendang setruk. Gila. Gembira ta, Pak? Manten kok ora kena ditoto iki lho. Kowe iki mlaku karo nyebar Oh. gantale ku. Oh. Matane. Ngene iki Ya carane urung nemokne. ta, urung. Ngene iki carane nemokne manten limo dadi setruk cangkem. Manten kok mare Wong budrek. perias dibayar kok bingung lho kok Ya ya. bingung to lae manten ra karo ukuran koyo ngono ki. Baleni, ayo sing tenanan. Sing to. rep didem permanem datang ana sabawaning walang salisik bebasan kegodhongan tan obah
awit samirana kang lumampah. Bandem pademan. Balang Yo, sik. balang yo. Balengan. Kang kapiyarsa hambung swaraning pradonga lukananta ingkang mungya ing sasana wiwaha. Alah ges kursi alah ges Senajan hambung kleru lantaran swarane swara Sing sungkem ki Mbak Sulis. mantene wedok sungkan. awit sedaya kula kena pangaribawan ingkang samya binuja krama. Lho. Iki lho ngantene wedok haus. Haus jengkolmu. Lah kok sampe dirogo koplengku? Eh, Heh. Kopleng. kuwi ki arep sungkem, Met. Sungkem tangane ngene. Mantan wedok i sungkem neng sing kakung ngene iku lho. Oh, ngono. Mari terus ngadeg bareng sundek-ndek. Wong arep sungkem kok malah kirik-kirik lho. Ayo, lungguh Mbak Sulis. Lho. Pangapunten para siber. Mbak Bu Prias matane. Rasa temu yang Nuwun pangapunten menika sadakipun mantenipun wedok gejala gendeng. sarene menika sampun modal madil. Kinten-kinten kok sing meteng sewulan mantene lanang. Maksude niki Mas Komet kuwi arep duet karo kono mboten kalian jenengan kok malah ditemokne iki piye to? Lah jarene njaluk dadi manten. Duet lambe ora lamis. Ora. Sopo? Sing apik duet sapa? Lah gak kowe emang? Ora sik pertama duet iki Mbak Lucy karo sampean. Oh. Kanggo aku karo Mbak. Mbak Lis wis pirang-pirang lagu kersane. Engko ya monggo kersane kenarake ya. Lenggani. Ya carane pundi to, Mbak? Goblok. Sopo? Loro tenan. Iso mak sentuk kok to. Mboke Anake Tarsan. aku njaluk digawenke Karo sapa? Iki iso mlaku. karo jilbab kuning kae Jilbab kuning ibuke manten kok ya. Kualat. Kok kene kok kicik num. arep ngomong nek gurine jilbab kuning kleru jilbab kuning. Yo. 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 Tiba-tiba weteng kuluwe ana getar aku tukokno simba-simba aku wis gedhe ana prawan coba takokno Dole-dole ger katane abang dicampuri kelapa parut. Dole-dole rapine gampang paling penting dewe kene ya. Hey! pun Iya ta? Dhisik. Nah. Sik. Dhisik terus kowe. Ayo ane coplok. kok warai Eh? tak dhewe. Iya ya. Aduh simba penting kawinan Asik. aku ingin wis padam ayo barang iso turu awan bengi pengen
Ora gampang wong dadodowan. Aku tuh bisa iku sajawan. Yen mau nuruti mandamu, apa kerjamu sampai kali waktu tutut. Yen pangkono aku dumateng Mbak Minto kagem mudar kupat luar nggih. Napa? Nggih. Napa? Ujar. Badhe mudar ke kupat luar nggih. Kowe iki ora cocok kok niku. Dumateng Pak Minto pedal Jawa Panginan kudu manggagaken. Kalian grup Campursari napa niki? Anu Japlak. Oh, koplak budaya. Japlak. Napa? Oh, caplak budaya. Ngapunten para ingkang sami lenggah. Janipun Dik Niko niku kala wingi sakderengipun ngapuntenaken pahargyan menika sampun kula dawuhi le ngopo kok ndak wayangan. Wong jelas lek wayangan
wis ora mbayar. Dalange gratis, gamelan wayang gratis. Mung tak kon nekoni kanca-kanca pengrawit sedayanipun niku dijak gratisan gelem napa mboten. Ning pungkasanipun lajeng dipun wontenaken campursari niku budaya utawa caplak budaya. Niki rumiyin jaman teksih ringgitan Mbak Lucy niku nate paring dawuh. Sing nipung ki sapa Mbah Minto kok bagus banget umpama kula ndek anak wedok ajeng kula pek mantu. Riyen ngaten, ndak kena cemburu lho ya. Iki jaman biyen. Nggih. Ning alhamdulillah sakmenika Mas Niko sampun mengku garwa. Jenenge sapa le? Mbak Windy. Kok yo pinter golek bocah sing menik-menik kaya ngeten iki. Nggih. Nuwun sewu Bapak ingkang sedyanipun kula pinatah kardi menika ngawontenaken kupat luar. Mugi kemawon Mas Komet nggih. Nggih. Sak sampunipun wonten adicara campursari, kalajeng wontenipun kupat luar menika mangke ampun ngantos wonten danyang nagih hutang, wali nagih janji krana sampun dipun luwari wiwit dinten iki. Dasaripun napa pancen adar? Kula benjing lek empun dadi manten tek direjakke teng griya ngriki, teng gubuk ngriki, dalem pake saji Surawadang badhe nanggap campursari bintang tamune Komet Kelamin. Nggih, matur nuwun kelaminipun. Wis ta sing penting piye sing junjung kuwi gitu. Sampeyan ki kudune bersyukur. Nalika wayangan ning Kunir kowe tak lonceng kan jaman karo Mas Dodok ngapunten nggih. Niki kula lonceng Komet Kelamin ngantos kondang sak ya henten. Bayaran sik 750 sakniki pun 12 juta cobi lho. Waduh, tenan to. 12 juta to. Lho, lha kowe dibagi piro? 200 Pak. Protes. Alah, iki ngerti akhire. 200. Weh, nduk britoni aku. Mboten niki namung guyon. Dasaripun Mas Komet pancen nggih disuwun nderek sambatan wonten ngriki ngemuti sedaya menika warga seniman. Nggih, para bapak, belasan para ibu, menika kupat luar sampun dipun asta dening Dek Niko kalian Dek Windy. Monggo Bapak dipun luwari niki cobi panjenengan asta ingkang pundi. Monggo. Ya, kali Ibu mriki setunggal Ibu. Wis mercon-mercon. Nyuwun paseksen panjenengan nggih wiwit dinten niki Jumat Wage Mas Niko dalasan ingkang rama ngawontenaken ngluwari nadar mugi wontenipun kupat luar menika dibuksusani panjenengan ingkang sami rawuh sepisan malih mboten wonten danyang nagih hutang wali nagih janji luar dinten iki. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Muhammad. Tak dongake dadi manten sing nulat lekasing Nabi Adam Siti Hawa kaken-kaken ninen-ninen ora usah rabi neh. Pisan iki kaya pake pisan selawase ya. Heeh, wis. Gak pindho. Nggih, matur suwun nggih. Percaya ora? Pak Mbak Minto Lucy. iki kena nggo panutan kok. Wong kono dhewe pindho. Pak iki aja bukan kene. Sapa sama Bang Pindo? Lho, jenengan Ora mau pindo. Abang pinten? Ping kalih. Kale ya pindho niku kok, Pak. Oh, nenek Ono kok daki, pisan. Mbak Lucy, niki kangge ular-ular, kangge temanten, Nggih, ketang siap, sak tembang Mas, aku tak nembang mbok menawa iso. Niki kuning-kuningan, kaju kuning saged, podang kuning nggih saged. Pak Minto nyun sewu, malam ini kan Dik, spesial, duet kali HP buke. ku aku ora apal aku Duet karo tembangnya. buke no, duet karo buke. Duet kali buke, sekali-kali buke iki ditampilke. Lah ya iki mbiyen ro sinden. Napa Bu Minto ditimbali mriki? Bu Minto iki sinden kon, Dek. Piye, Mas? Ya Bu, ora ketang. Monggo Bunda, malam hari Mboten ini mboten purun ganti kalih jenengan mawon. kok bisa? Padha gedine. Ini lho. Oke. Nah, iki lho. Bu Minto mboten dereke mriki. Boten. Kapsu kuning dadi bebeleng nalika biyen kowe isih nyandhe
pisan nadyan mung sedelo ake tang Suku ning tansah nunggu kaliya wong ayu karo namung derek dedonga mugi temanten kekalih bener-bener dados temanten ingkang bahagia lahir lawan batin tansah kecukupan sandang pangan tumuju kabagian. Janjimu wong ayu ngidrani saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing dak tresnani rasane lara dadaku banget pamit aku neng tansah nunggu kaliya wong ayu ilang saire katuku ning dadi beleng nalika biyen kowe isih nyanding mrono mrene sesakawa ora bisa pisah ake tak saliya wong ayu wis kangen katamu sliramu kasukun ning tansah nunggu baliya wong ayu kumpul karo kaya dikepung kirek Dan apa kayak wong lorosan mboten napa-napa, tapi sae kok. Karena ketinggalan kekali niki kompak nak kalih japlak. Campur sari. Nggih, ingkang baku kula namung derek nyang kuyung mugi kemawon ingkang dados hajatipun ingkang menggugati mriginipun anak kula niku menika bener dipun ijabah dening Allah taala lan unek-unekipun tujuanipun tansah kasembadan. Nggih, amin amin Pak. Nggih, mangkatan matur suwun. Mbah nuwun. Dipun lajeng Terima kasih Pak Dalang Minto Matur nuwun Dirtono. Pak Minto. Mun repot-repot lho masalah. Pak nopo to? Usah lho Pak, tapi yo butuh. Anu mboten kula santai mawon. Walah Pak Minto sangu 300 lho. Lah sing amplopan mau ning kotak mau pirang yuta ae to mau. Nggo Pak kula dereke. Pun, kalau wau sampun kok Pak Minto nggih sampun. Tamungi. Met, kok Met. Ya. Iki mang sinden-sindeni padha bisik-bisik. Nyapa? Yang mantene. Mantene. Kon duet. Oh iya. Sekalian. Aku yo penasaran kok tukang kendang iso nyanyi ora? Ya, sekali-kali mosok kon ngerjain penyanyi bunda. Niki ngeten, Mas Niko kersane minggah mriki, mungkin saged nyanyi kalian garwanipun Dik Windy, Mbak Windy apa Dik? Mbak. Dik to nek awake dhewe iki. Nggih kasemanggaken dumateng teman-teman kalih Mas Niko kalian Mbak Windy. Paling kecil kene lah. Saking Sasono Palanggan tumuju wonten pepanggilan. Monggo, ayo Co. Demik salah. Cepet ya. Dulu. Ayo. Mas Niko ya. Pokoknya Jumel Rene sih. Mbak Windy, Mbak Windy yuk. Kene. Ayo. Mbak, ini Mbak. Lho. Ayo joget nyanyi karo Mbak Lucy. Yo, ayo Miko. Diomongi ya. Ayo. Ayo Rene dhisik weh, gak apa-apa. Boten napa-napa. Kalih bapake nggih saged, monggo. Ora nyanyi ora apa-apa ayo. Mas Miko karo nyanyai. Kalih Nek wedi bapak. kancani bapake. Pak Sugiono nggih. Miko melu. Mas Niko nderekke kalian Mbak Windy monggo. Mas.
sing ngaturi. Wonge wis teko barang malah gendangane Janaka. Sing ngaturi kono lah kok malah aku wedi iki. Ancene ndelok dedek piadeke iki yo Janaka tenan. Sapa jenenge? Riko, Niko. Niko iki kalah karo Pak Kirno. Pak Sugiono. Sapa? Kirno sapa to? Pak Sugiono. Sugiono. Pak Sugiono. Bodal, Pak. Kok kakek Sugiono. Coba turuti. Nyuwun sewu lho. Nggih. Tapi yo piyayine mentale apa alah karo bapake. Kalah kayak diomongi mau nang mbok. Ya ngono iki. Anu Pak Sugiono enten apa nih? Oh, piye to nek ningali tindake mesti gane nayup iki. Ketake ngomong gagah. Ibuke mboten kersa mriki nuwun pangapunten. Lah terus Pak, bapak ngersane napa? Lah duka. Piye to? Tayupan apa? Lho, mbok ditakoni dhewe ta. Lah kok Nyuwun pangapunten Bapak, karenane niku langgam campur sari napa tayub, napa dangdut, napa campur sari dangdut, napa joget. Pan piye, Pan? Biasane, Pan. wih, brengose kuat ibane. Aja Biasane, Pan. Piye, Pan? Biasane, Pan. Kira masalah. Ki tombo ngantuk, Pan. Darbo. Kat mau. Pan. Lagune mendong peteng arep udan, Nduk. Mendong peteng arep udan kok bandol kunci. Apa? Anu endi? Ngunut guyangan endi? Kangene ati. Ya kowe, Pan. Lek pedhot pasar ngunut kok ae. Oh, lagune. Isik ruwet kaya ngene kelingan kuwi. Ngalamat iki. Lah iya. Ya, Mbak. Nggih matur nuwun Pak Sugiono. Ya sesarengan kalian japlak campur sari. Kelakon Mas cedhek Mbak Lucy. Ini Mbak pengen cedek sampean iki lho. Nggih, mboten napa-napa. Iya, Mas, iya. Tata mawon. Apa tepan Pan kalah karo Pak Muwan? Yo. Awe jati aku pengati nganti kapan kok takkan tanteni. Ya Mas ya. Aku wis kebantu tresno Awas Pak, gelak lho. sliramu sing katon ana mata. Yen kamera bisa turu Niku ya apa niku? kayangan kowe mlebu pikiranku. Kok kaya ngene rasane ngomong tansah kangen pengen karo dheweke. Mboten Apa napa-napa. bisa Panggilan kepada Putu Mini untuk segera. Jowo ngayu kang dadi papujanku. Tulung ana rasa kangen atiku. Ketum. Kanggo esem manis sing tak tunggu. Kangen iki bisa mari yen
Matur nuwun. Sampun niki mawon. Ya Pan. Sok ketemu neh Pan wis to gampang. Nggih nggih. Mangkel. Blitar Banyuwangi. Oke. Blitar Banyuwangi. Pun to Pak los niki nanggapne jenengan kok. Pun to los. Itu. Salahe nyang mae dhewe ra apa-apa Pan. Lah nggih. Ya oke. Mboten apa, Pak. Oh mboten lomba kuwi Pak nggih. Lah nggih. Lomba kok. Ora lomba kok ya apane ya Pak Cekiana ya. Niku wonten pamundutan Karang Kates, Pak. Pak kok Karang kates. wonten pamundutan Karang Kates. Nggih. Pak manten. Ora dijok. Wasik. Mirat gone suminar Surya wati sore ing kraminan kaya ngucapake budalku karo kowe Kramat dia jalan bicara baru lagu Kubramange swara masing saya kaburu batar ajaran tites rasa ing sadalan-dalan kowe alus-alus alas paradan kumitir sinangka sasene Tumpuk-tumpuk. rasa tresnamu saya krasa nalika kok aras pipiku asik Mbak Tulus siap-siap Mbak Tulus. yo mirat boning suminar surya wati sore ing kaya napake budalku karo kowe manyang Banyuwangi Kramat dia jalan wis harapan baru lagu alon Kubramange swara masih saya kaburu batar ngajaran ing pundamu aku senden ati titis rasa netan ing sadalan-dalan kowe mung alus-alus alas paradan kumitir pinangka sasine lakon bulan kowe saya krasa nalika kok aras pipiku Matur nuwun. Matur nuwun Mas Ipan nggih. Nggih, Pak. Nika Mbah Tulus nika jenengan timbali nika Mas. Oh nggih nggih matur nuwun, matur nuwun. Yes, Jan.
Iki anu Mas Komet band duet. Kali Ben sinten? diselingi lagu dangdut sing slow. Dadi ben rada leren kanca-kanca campur. Kalau wau ki wonten pamundutan. Dangdut original aku karo sampean. Apa iso? Sing roman. Oh. Lho, niki sing nyanyi ki niki napa jenengan? Ya tangga nyambut gawe sik to. Oh iya. Urung nyanyi tak sembur teko anu Jane tumbakan. wasawa apa jane? Duet napa? Kowe kok tak nyanyi lho. Malah kaya Pak Sugiono. Lah iya, aku nyanyi apa iki? Lah iya saurunge anu diselingi ngono lho. Iya. Tapi ra wani. Sadu Roma. Roma. Apa lagi? Lagune sing romantis lho apa? Oh, romantis. Lagu manten. Ayo toh, siksa kubur ya. Tak dapat tidur. Iya, tak dapat tidur ora apa-apa wis. Lagu manten. Ya, bar tak dapat tidur kok cinta rahasia. Bila. Iya. Iya wis. Bila kamu ya ora apa-apa. Sadu. Ya, sadu. Bila kamu Walang pade. di sisiku, hati rasa sadu. Opo? Yo ani. Aku mbok ganggu eta kon ndi. Bila cinta ku terbalas, oh bahagia. Kaplak campur mari lagi. Kowe nama sih. Iya. Dalam sajo sing nama sih. Bila cinta ku terbalas, oh bahagia sekali. Tapi bila tak terbalas, ku tak sakit hati. Sungguh bahagia hatiku dan selalu bersama. Terbalas sejak lama sekali, tapi ku pandang selalu di lubuk hati. Hatiku bila selalu bersamamu. Aku menyadari siapa ku ini, tak semangat, tak Lho kok Mas MC ini kene. Iki bengi iki kowe ya. Yo ora ono. Lah remek po. Met gak sida met. Ngapa kok sok? Lah kuwi wis go pentuh lho. Ora. Aku malah wedi. Sing kuning-kuning kae lho. ruwet kaya bolah. Andan kok bocah kok. Kowe kuwi lho. Aku piring to. Tak ngomongne Pak. Mas Giono. Tak ngomongne Pak Diono we. Terus mbok gawe cempreng kabeh kok ya. Iki mau bar Mbak Sulis. Nggih. Berarti genten sing tengah. Ya, genten sing tengah Mbak. Allah. Azim. Sajake kowe kok menaruh hati rumah Azizah. Gak aku wis Lebih memperbaiki keturunan. Duh. Sapa gak seneng ndek bojo kok blongah, blongah, ora selera anu aku ngene iki. Lho. Ngene-ngene iki rumasane aku nafsu ngono piye. Iki golek Normal ya kowe iki. golek keturunan sing kira-kira kuwabe ulu tok ngono. Petek. Ayo gantesan Mbak Aziza. Mbak Aziza apa? Kowe ki nak nyiarno. Sing semangat ngono lho.
Ora sampe siarno ku ya rene dhewe tugase paham. Selamat malam. Nggih, sudah lama tadi ya? Sudah kira-kira ada 3 atau 4 lagu? Sudah. Sudah? Sudah. Sa YouTube sudah keluar semua. Oh, sudah keluar semua? Iya. Oh, tapi tidak apa-apa. Ini yang lagi viral. Ini di Ajib musik. Iki Mas Komet, ya, Pak. kalian Mbak Asida kalau wau wonten Nggih. pamundutan menika saking Bapa Janab Tambakrejo. Pamundutanipun Bubuk Asmara kalian Serampat. Ngoten. Mengke diaturke nggih sak sampune Bar. Sampune bongkar. Niki diaturi sakniki napa mengke? Manut mawon. Manut sakniki nggih Bubuk Asmara riyin. Monggo. Gonggo Mino. Ayo.
Kok malah gawene aku. Dik, Yan. Nyanyi. Cawet. Terus lho. Lah, Aku rapal aku. sing cetha. Aku rapal. Catet. Dan cateten. Lah, cateten. Sampean kok aku sing bagian joget, sampean sing nembang. Caketan sajroning ati. Datan luntur saya marah. Ayo Mbak Aji. Ora enek apa-apa iki. Kabar iki lho. Gembok pupu gendi. Hey, Tuhan. Yuk, sekecer kabeh. Aku rumah aku malah kocak kabeh to kene. Benik maksudnya kok iso. Aja nganti digowak. Oh, alah niki pamundutan ugi kalau wau Mbah Lurah badhe nderek minggah mriki. Oh nggih, Pak Andi Purnomo. Lah niki niku lho, mbok menawi lho nggih. Monggo Pak Andi katur dumateng Pak Andi tindak wonten ing pepanggungan monggo.